Halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail Pemirsa semuanya. Pagi-pagi guys, mau barang nih nget sayur. Hari ini tidak masak karena sayurnya mak yang kemarin masih, terus ketambahan di bengi di kayak Mbak Damis temek jangan urap apa-apa sih kabeh guys. Aku mulai tak bagi-bagi ngomong. Nek sayurnya aku mek sak panci ini apa cilik mek isine mbek duduh saithik terus tak campur mbek duduhku dhewe. Terus ijek kurang isi tak tukokno, tak godhogno kates, tak cemplungno dadi siji kono. Dadi tambah isi. Terus duwe endok godhogan nenek telu tak cemplungno. Terus bancaan siji ra kepangan tak cemplungno pisan. Wis dadi rasa masak, kono kok sego jagung. Kupate kuwi lho mak jane ditokno mak. Dipanasi kok dipangan pake. Iya. Serah masak guys, aku mergo engko hari ini masih rewang di Mbah Damis ya. Wah ngono ya wis. Oh iya mak, ya wis mak. Sesuk disambelna kesak. Tuku tahu pisan aku. Iya. Sakit sampe. Sambai. Iya. Ya hari ini mau ke pasar lho, panganan sih ya oke guys. Jadi iya deh, jangan bingung. Saya mangan aku tak nggo motor iki, guys. Kok suwe ora. Nek nrimo do biasa ndang tuku enek le. Ini prindi. Urung tangi wong ini yang bukake jam 8. Apa sih kata-kata iki? Tak bukake, guys, lawangi, guys. Nah, yo bakul ini yang nak bengi kopi yo prindi. Bakul saiki ra melayani. Ya sing dodol ki wong nom nek tuwekan ngono. Subuh wis buka. Apa golek sego pecel, guys aku. Sego pecel tuku nang ndi, Mak? Arek kowe ae. Kowe ora ngadah ya? Iya. Guys, nanti dilanjut lagi aku pengen golek nganu untalan esuk. Sing nanyong lho, Dek. Aku apa? Nasi campurnya 2. Sego pecelnya 2. Ya. Dengenane sempet prei ya, Mbak, sampean? Sempat prei. Awake pencen. Walah. Ki mulai dodol wis apa nih esok ini? Wis suwe ya? Lagian? 3 hari. Oh. Kok bojoku ngomong, "Mas, sego campurnya wis dodol." Wong ki wis ora tau dodol nek esuk, aku ngomong ngono. Kowe kok ngeyel, aku bar dingi iki lho. Nganu wonge wis menyang ngomong. Berarti ini lah. Heeh. Berarti ini mbek iki mau. Soale ndekne bojoku prei. Dhek mlebu. Terus siji lawae ote-ote, Mbak. Lawae tete. Iya. Iya. Lawae tete. Campur mbek tempe ngono. Oh. Iya, jos. Ketoke sambel enak. Alah, ya nek kering guys. Enak komplit. Lho. Tapi iki rong komplit, wong iki mulai mangkat. Kok sego pecele sego campure cukek iki. Pakai piye ngene? Iya, campur. Aja kayak iki ya, Mbak. Sing campur. Campure tak nganggo apa iki? Ora usah nganggo ku lho apa? Ndok kuyo wonge gak gelem. Nganggone Tempe. Tempe apa pia-pia? Siji tempe, siji pia ngono lho. Anakku senengane tempe, bojoku senengane pia. Nah. Kok apa? Iya. Nek make senengane sego pecel. Ya, dewe-dewe. Dewe-dewe.
Nek aku gampang kok. Yang bombok gampang. Gampang. Engko apa? Es. Oke. Emang juga sama. Hmm? Aku kalau mah beres go jagung aku dioblok-oblok. Suka jagung. Iya. Lah enak ngono. Enaknya. Anu jangane tewel. Waduh, mantap. Mantap. Dhewean ae. Wae Pak, bojone. ini terus pesenan. Wonge lempar. Berapa? Ambek kayak tempe 2000 ya, Mbak. Engko anakku lanang senengane tempe. Campur tak kei karet abang kabeh ya. Oke. Tidak usah ngiling-ngiling. Iya. Jangan bareng, orang jangan. Dodol jangan bareng. Yo kok Oh, nggo anu sayur kuwi tempene 2000 lebokno kresek kak wis. kalau gue lakukan dhewe mbak, anu gue mami dhewe. Iya. Sisa. Tempe tak ya mbak ya? Iya. Tak enak lah ya. Alah, panganan. Pira tadi? Berarti dia. Dua-dua, oke. Pancet untuk sithik akeh nek. Yang penting disyukuri. Nah, Sidik-sidik gue nek ngumpul dadi akeh. dadi akeh. Gue ngene sing roh mbak aku wong libure terlalu suwe. Lah iya. Pitung bulan, pitung bulan mbak tak hitung. Aku akhir rene neng dia terus aku tak tekok nambekan ya anake sampean. Lah buke tene gresik ora tau dodol e. Sakit, Mbak. Awake gak kena mbak. Kira 22. Amit ya? Nggih. Daripada totalan mbak aku. Iya, wis ngono nek Tak rem rasa dhewe. sithik langsung ndang leren. Tak rem dhewe. Karena wis medrep totalan wis. Ya. Entah normal mbak. Yes, guys. Beli mae cuma titip telo. Ya, Ya, misal nang pasar kok. tak salah kan? Ora cegok mah. Kita kayak bawang. Cek. Oh, bongkar. Itu gorengan. Yang kok dapin yang nangis. Segane semateng kok, Duk. Iya. Ku tahu tambah. Sesuk. Heeh. Cek beli tempe kayak cek tempe lah tempe. Tempe ini cek pirai? Cek ndek ngarang goreng tempe. Cek ora. Delok cek Heeh, taruh lebokno pisan. Ketok entak iki, Mak. Lah aku jagane ku tang nganu. Davin, guys. Davin iki gak doyan. Gak doyan apa? Cek loro lho, Duk. Cek loro. Ya ora apa-apa. Engko nek tahu kabeh gak ngentekno. Nek tempe kan esedan tempe. Delok bengkel. Ya tahu. Ayo. Kira mak. Aku kemang tuku ning gone bakul anu des. Bakul serabi dodol nang san. Bakul serabi berumat, Mak. Iki nggone, Mak. Warnane kuning. Mel. Serabi sing ruko lho. Sapa sing lara? Berumat. Wong kuwi tau nang rumah sakit bolak-balik. Lah iki ndek 7 wulan ora dodol lagi dodol 3 dino iki yo. Masakane wong iki enak, guys. Iki ndang mam. Enak Kak, iki nasi campur. 5.000 guys, kok tak dono ya. Walah. Jos Sarapan. sarapan. Mbek kerupuk kok. Dono. Monggo.
5.000 aja sama nih kayak bisa suruh dia pokok hilang aja. Iki nggone ayah iki nek piye-piyene sik. Sik mah. Wis teman sik. Jos. Aku engko guys gampang mbek apa-apa kena. Tawar. Sudah hangat. Karo cerita ya guys. Ini pasti belum nggone Mbah Damis. Cerita-cerita dulu. Walah. Baru anen kembang. Ngeri dek nih. Tuh anduri emang guritan barang Mbah jene. Guritan barang. Oh, enak bloncengnya. Akeh. 5 ya luwung Mbah. Mbok starno sapa Mbah ngono iki? Oh. Mbah Rugi open kok wong iki, guys. Iki mulai nandur kembang-kembang ngono ki mergo delok kas wis poso, otomatis poso bodho ngono ki gunakno ngono kuwi. Gunakno kembang. Malah payu larang, makanya Mbak Rini barang wis mulai, guys. Nandur-nandur ngono kuwi. Ndak, Mbah. Iya. Lah pirang wulan Mbah ngono iki? Oh, 3 wulan agak wong. Nah. Tapi. Lah gak sarapan sayang? Engko sik. Barbie kok. Apa yang anu? Apa omongan kok ngempet. Engko tang mandi, Dek. Oh, nanti mendelok barungan ya. Ya gak apa-apa. Cerita sebentar, guys. Apa jenenge? Sik kok bubur. Oh, nek ayah berangkat dan nyapu. Bayangnya diresiki kabeh, sprene dicokot ditebasi. Dadi engko nek istirahat ben penak. Ya. Apa ngomong apa lali guys aku. Anu. Wong ki mau aku ki ning gone sego pecelan anu guys suwi. Leren cerita. Lah kok prai suwi kena apa, Mbak? Kan pirang-pirang wulan ya guys, ora dodol. Aku ya cocok mbek kuwi. Aku cocok ning kono iki, cocoke sego campur. Nek sego pecel cocoke ning gone Mbak sing arep jupon kono. Ning gone lek ni ya cocok. Ki timbang-timbang mbek ning pasar guys mesisan. Aku ki nek anu mesisan yo kadang ning gone lek ni barang, lek ni Barbie kono. Gimana karena aku butuh telo, butuh apa, engko timbang aku rono rene. Ora jelas gak yo aluk mesisan ning pasar, guys. Yo. Loro, guys. Wong iki mau semangat iki karo cerita ya. Loro pertamane paru-paru, paru-paru. Kena ning gone ginjal, kena ning liver, kena ning lambung. Mari total karena dia semangat. Ora mikir penyakitnya tapi mikir semangat sembuh ki piye carane. Ternyata wong ki di samping ngombe obat kudu pikiran ki fresh aja duwe rasa aku loro aja ngono. Mari guys. Terus dia ini baru sempet baru umat yo. Ngono mang. Jadi periksane ning gone dokter obat tunggale Mak Damis kono ki mau. Entek akeh ndekne gak nganggo BPJS sampai sing tau lara wis abuh kabeh entek 600 juta jarine. Iki neh sekali periksa lho bayangno dhewe 2 juta. 1,5 juta kuwi urung rentale lho guys, urung mobile. Dekne gak nganggo BPJS jarine wis ora ngentalno bayar. Tapi mari tenan, wong-wonge delok ora dhewe, tapi ginjale sudah gagal ginjal sing satu. Terus sing satu nih ijek berfungsi cuma
ora kaya nek ngger loro lah guys yo. Yang geranu bar masak ngene iki ndoprok bar masak ndoprok ngono. Jarine nek ngger apa jenenge? Nek pas waktu umat walah wetenge gedhi guys, kuning kabeh, sikil kabeh, gembru kabeh. Awake apa kabeh. Yes pokoknya apa nih semangat ae Mbak aku ngono. Tapi nek ngene iki nganu guys, dekne gak periksa, mesti gak nganu kontrolnya pas waktu umat. Harusnya kan setiap bulan iki rutin nek wis lara ngono ki ya guys ya. Dadine ginjeli ku lho ben ora ngesakno. Kaya Mbah Raji barang iki setiap bulannya tak kontrolno, minum obat. Engko nek wis sudah punya penyakit gak diobati akhirnya kan nek gagal ginjal ngono pemirsa. Kudu wong darah tinggi, wong apa ae nek harus dhuwur kabeh harus rutin setiap bulannya kontrol. Kayak Mas Wawan ini kontrol minum obat setiap hari. Pakku malah sedina ping 3 guys. Nek Mas Wawan kan pengencer darah nek bengi mau tidur. Ya wis guys ya. Wis pokoknya salam sehat seger waras. Muga-muga untuk pemirsaku semuanya sing lagi diparingi sakit dan waras dan sembuh, sing belum dikasih momongan muga-muga yang dikasih momongan ya. Sing urung sukses muga-muga ndang sukses. Mbak Deni yo ki nganu guys, muga-muga dongakno ya ndang diparingi kemaharjan kemaripah lo jinawi. Wis ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep berke adus rawamas langsung budal. Ini madhep badamis ya guys ya.